Cokeh. Dadi mau ya apa jenenge visi misi intine wis dijelaske ana limbukan mau teko. Heeh. Saiki kari minangkani pamundutan sing durung dipinangkani. Ha iya. Iki awakku wis rada ora kepenak ning ayo kudu semangat. Ha iya. Iki mau karang baterai HP ku ki entek. Lah terus kepiye? Ya mau ana apa jenenge? Pamundutan sing saka HP mau wis tak kirimke ning nomere Mbak Lintang. Mbak Lintang nyuwun anu pambiyantunipun membaca apa jenenge? Pamundutan. Heeh. Nggih, Mas Gading. Mas Petro. Mas Petro, nggih. Kalih wau tes enten caping gunung ta wau? Nggih, wonten caping gunung dan pamundutan yang ada di HP juga ada banyak Mas Gading. Nggih. Anu dibaca. Nggih. Yang mana dulu ini nggih? Monggo pun. Nggih, ini ada nderek nyawer Mas Gading kalih Mbak Lintang. Kula Pak D Darto Banjarmasin. Nyuwun Mas Gading bawa nyidam sari, gandrung Mbak Lintang, nembangnya duet, matur nuwun, semangat dan sukses Mas. Sudah transfer 200. Terima kasih. Nggih. Pak D Darto. Ini ada lagi Mas Gading. Selamat malam Mas Gading. Saya request tembang Ayang-Ayang Mas Gading duet dengan Mbak Lintang. Tali AC 300.000 dari Mas Danar Mandiri Sleman Yogya. Nggih matur sembah nuwun. Nggih, kesenten melih. Wonten. Nggih, dalu Mas Gading. Nyuwun jineman glathik glinding ingkang nyekar Mbak Lintang Kairo saking Ibu Suharmi Azza Depok Jawa Barat. Nggih, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas. Ajeng nyuwun langgam yen ing tawang ana lintang atau nyidam sari dibawani duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo. Dari Mbah Miko, penggemarmu di Gunung Kidul. Laris dan sukses selalu Mas Gading, tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. Nggih matur sembah nuwun. TT dari Lintang Paukir Fans request Ayang-Ayang yang nembang duet Mas Gading Mbak Lintang. Nggih, terima kasih. Sugeng dalu Mas badhe nyuwun tembang Kadung Tresno saking Yusuf Jepang. Nggih. Sampun transfer 200.000. Terima kasih. Sudah Mas Gading? Oh, J, sampun iki. Sampun. Matur sembah nuwun. J. Nggih. Oh, J. Nggih. Yo iki ana meneh, Gong. Heeh. Diwaca, Gong. Yo. Pak Darang kula nyuwun gending caping gunung. Napa niki? Caping gunung napa niki nek ngaten iki? Wah, kula sok. Amit. Nggih. Pak Dalang kula nyuwun gending caping gunung Meduroan. Oh, nggih. Ingkang nyekar Mbak Anting saking Pak Ireng Druju Paga. Oke, nggih. Dari nyuwun caping gunung Meduran Mbak Anting. Nggih, sekalian iki mangke caping gunung. Ayo Mbak Anting yo. Sekalian mawon sakniki. Yo, bawa dhisik. Nggih, dibawani riyen. Monggo Mbak Anting. Ya mikir diuripke sik ya. Mboten usah goro-goro soalnya. Weh, iso jam 1 kok ora apa-apa ya ngadeg kowe. Yo. Heeh. Medun. Sampun. Ya. Radi waton ya Mas Gading. Nggih, monggo. Pun. Ya tenan kok. Saben malam
nang sayang mon memajang kon keruk janur kuning rati kembang baik madari panas panas ojan lengale sayang Jabing gunung make apine akalaban lake Inomenason barase barase Kula piyambak Di nganu, di Oh, ngejak, temani ngejak. Mbak Elisa. Oh ya ayo Monggo. Mbak Elisa Jawa biasa aku Jawa Madura ya Oke. Langgam dulu apa langsung nggih? manut pengendange soalnya mut-mutan Langgam dulu ya Langgam Jawa. Nanti jangdute cara Madura nggih. Oke. Oke, siap. langgam dulu Mas Wahyu Dek jaman berjuang jer kelingan Pipin tak openi ning saiki ana ngendi Jarene wis
ampun. Dosen niki kan ya. Amin. Nggih, menika wonten layang nggih, Mas Nggih. Kakang, Mas Karim, Mas Petro sekalian dibacakan. Assalamualaikum nggih, Mbak Cange udah ganti Mas Petro niki, Pak. Nggih. Nyuwun lagu meladiri nonce kutut manggung saking kula Pak Samad Belung Roto RT 9. Ya, pokoknya itu ya. Niki pokoknya enggak semuanya bisa dihaturkan nggih Bapak Ibu, nanti mbok menawi satu atau dua di antaranya kemawon nggih. Ini Mbak Lintang, ayo Mbak Lintang boleh maju ya Mas Gading. Nggih. Nggih. Lagunya milih dari tadi yang di request mau menghaturkan apa Mbak Lintang Kairo. Masih semangat ya? Masih. Luar biasa Malang pada ya. Iya. Ngalam. Ini Mas Gading gimana Mas Gading? Ngaten niki. Wong aman. Aman ya? Semoga cepat sembuh ya Mas Gading. Perhatianmu itu loh. Memberikan semangat. Ya wong lanang iki sing penting yo di apa ya carane ning karo wong wedok itu yang penting disemangatin itu Iya dan memberikan dong. kesejukan hati. Iya, kasihan capek-capek loh Mbak, ya kan? Soalnya baru nyampe langsung pentas. Gak ada istirahatnya ya. Betul, semangat pokoknya. Ya. Menghaturkan apa lagunya yang Apa ini indah-indah? tadi? Yang mana dulu Mas? Nah, derek Lintang ajeng sik pun riyin. Ayang-ayang? Ayang-ayang ya. Apa sendiri? Ada request itu? Gelang alit. Oh Banyuwangen ya, umbul-umbul sama gelang alit. Bawa umbul-umbul sama gelang alit. Ya. Ini langgam-langgam aja ya Mbak Lisa. Boleh nih kita haturkan bawanya umbul-umbul nggak apa-apa. Oh, gitu. Terus nanti masuk aja ke lagunya salah satu. Oke. Gitu ya. Membiat mayun eman gandeng Tambahin satu ya, Agnesia Nandasari Ya, Torengas ayo di tengah Mbak sini Agnes. biar ada hijaunya gitu. Jadi enggak pucet ya, ada putih ada putih. hijaunya. Ya, gitu betul. Maju ke sini.
Belambiangan, belambiangan, gomelan kamasane Nusantara. Belambiangan, belambiangan, gomelan kamasane Nusantara. Belambiangan, susah senenge, wis tah ojo takon. Wis perang-perang jaman turun-temurun ya wis kelakon. Akeh prahara tapenangi rumake biru lara. Make soke make tempat ombak jangan liru. Lambyangane gunung-gunung iromake perkoso. Sawah lan kempunan iromake subur nguripi. Aja kene abang iro. Make suke make tempat wis kalakon semine lawase. Iso nyoriku kitani. Segoroyo ana pesisire sangasena watase wedyan ngopi kang nangka raina iki son katon ngriko. Terakhir, nah, menika wonten Mbak Oriza, sekalian Lintang Kairo tadi diminta toh. Oh nggih. Nah ini biar Mas Gading juga menyimpan tenaganya untuk nanti menyelesaikan lakon diganti sama ibu-ibu ya. Dan Mbak Oriza, Mbak Ika sekalian maju. Oke, ayo. Ayang-ayang ya. Mas Bagong, nggih. Piye, Gong? Iki karang wektune ya wis ngoyak wis mentek wektune.
jam 2 wis kudu bubar, ayo gak diteruske sik lakone sebo-sebo. Ho, Gong, ayo, Gong. Nganggone apa wis nganggo srepeg biasa.